Mbah. Nah, Tanya ndi, Mbah? iki lho Leng, arep adol emas nang toko Mas. Walah, ini sak gram piro ya saiki? Ya karek ndelok karate. Nang ndelok stadion apa nang gor? Lho, ya nang toko emas. Delok karate kok nang toko emas bro. Iya. Ajur kabeh kok. Lah, etalasene pembarat-pembarat, Mbah. Adalah. Aku ki arep adol emas. Oh. Iki lho Mas. Lah iya saiki sak gram piro? Ya karek ndelok karate ngono lho. Karate maksudnya kenaikan sabuk apa turnamen apa piye? Iya. Karek aku kan olahraga kuwi. Jaremu ndelok. Kuwi maksudnya Lah kenaikan iya. sabuk apa turnamen? Lah ya ndelok karate. Lah iya turnamen apa piye iki? Ngono lho. Nang di Regane nasional apa? ngono lho. Pon apa? Lho kadek ngono. Kuwi pangkat olahraga kok omong. Piye to jane? Aku ki arep adol emas. Lah iya aku ki takok sak gram saiki piro? Karek ndelok karate ngono lho. Ndelok karate nang ndi nang stadion apa nang lapangan? Yo nek apa? toko emas to. Karate kok nang toko emas bro murah-murah kabeh mbah etalasene. Piye to karepmu kuwi iki? Kadek Lah toko emas lho etalasene ku yo ajur kabeh. Kowe iki piye lho jane? Piye to? Jantrehmu ki lemu takok ki piye lho dijawab patik iso teko Kok ki mung genahe piye to Mbah? Genahe Mbah. Lah ya awakmu kan takok. Oh, sampean iki nang ndi? Arep nyang toko emas, arep adol emas iki lho. Ngono ki sak gram saiki piro? Kowe karek ndelok karate ngono lho. Delok karate nang endi? Nang Lah nek toko stadion. emas to. Ndak nang stadion, nang Yo gor. ora yo nang toko emas to. Nang gor lembu peteng kono ndak? Lah dalah karek iso teko kondi teko oleh. Lah ndak kuwi maksudnya piye lho. karate kuwi iki turnamen apa golek sabuk apa? Iki lho, aku karep adol emas. Kan biasanya cah cilik-cilik Mbah Ngono lho. karate Mbah. Lah karek cacil-cil piye to kowe? Karek ngayal pangkat takok kok olahraga sing kok anu malian. Piye to jane? Sik to. Lah iya awakmu lem takok piye ya takonono baleno. Kan liwat gitu Bang. Oh, Bar nyandi. aku karep adol emas lho Le ngono. Aku takon neh kan. Saiki sak gram piro? Kowe karek ndelok karate. Kok malah ngarep delok karate iki lho. Kan ngarep dodol mas apa delok karate to, Mbah? Lho, regane ku karek ndelok karate ngono lho. Kok malah sing delok karate? Berarti sampean arep nang toko mas ki mampir delok karate dhisik. Lah adalah ku piye to gebeh. Lah. Ngalah. Mumet aku. Itu karate nang ndi, Mbah? Neng toko emas lho ndelok karate iki. Oh, malah berarti enek pertandingan nang toko mas. Bah, kok pertandingan neh. Piye-piye? Kok ki piye to? Iki ke regane engko sing nentoni kok karate ngono lho. Piro? Anu apa pelatih karate? Lah, bakule. karate piye? Bus ngono kae. Lah piye Piye to? Sing duwe emas ki Sik takon balenono. arep nang ndi, Mbah? Arep nang ndi? Iya, aku ki arep adol emas ki lho, Le. Ya, Lho. saiki sak gram piro? Kowe karek ndelok karate. Kok ndelok karate? Ngono lho. Berarti kasih dodol emas Mbah sampean, Mbah. Kadek piye to kowe iki? Kok ndelok karate iki? Lah. Engko lek sampean kok tinggal ndelok karate, Mbah, masmu ilang engko, Mbah. Kan iso ngono piye to paramu? Paramu ki lho. Pitakonmu ki piye to? Masmu ki kok ilang, Mbah? Masmu lah. Ijan. Alah ruwet kowe iki. Dodol emas kok semalah ndelok karate. Lah piye? Masmu yo ilang ki engko. Kan Mbah. iso ilang piye to kowe iki? Juga uang. Lah alah.